Pamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata ingkang becik marata batik sarta kawruh mring hukum kang ngibadah lan ngiranggit syukur oleh wong topo engkang was mongkol tan mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana Om Diwangsek mono mangadili duwi ana sasmintaning sujagat wasariku Bororo Durbangi paman Pati Haryo Sengguni Paman Pati Peloso Jenar ayo dadekaken pekenira si Paman Pati Haryo Sengguni wontene jeneng para ingsun biji wonten ngajengan manira Paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih kere kepareng paduka angger anak Prabu Jaka Pitana miji dumateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan ingkang paman nyadong dawuh timbalan paduka anggen kapiji ngajeng sowan kula wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana duh sewu kalpatan kula diageng pangaksami awit jibeg-bebeg karo sing manahipun ingkang paman nalikanipun mapan wonten sanjawining pasewakan kagat sutaning manahipun ingkang maning kepatihan bebasan pindhara ning Salomba pinanjuring alun-alun kumitra caruk maras nanging mugi dados ning kawuningan gersaring kula majeng sowan wonten ngarsa paduka manahipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan diwaji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan kemareng kula nyadong dawuh timbalan maduka angger anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggih Paman Pati Haryo Sengguni ya katipalan jeneng para ingsun biji wonten ngajengan manira ingkang ingsun patah minangka dadi dadal kaki ingsun para tadyagi paranata tatara kita kamarajan aturna maring panjenengan ingsun samendangun sunung kanthi kengkarempin Paman Pati Haryo Sengguni kawula ana ninggih kere menawi paduka andang bab tata kiting kamarajan negari Ngastina kula kinten sadaya datan badhe anguji wani awit para kawula samya sayeksa kabdi manunggal tetunggalan dados tunggal sumuyut wonten ngarsa paduka angger Prabu Jaka Pitana mandhapipun dumateng para abdi kawalajuritan miyah para kadang paduka para sata Kurawa ingkang boten kendhat anggenya tansah gegladhen olah kridaning ngaprang pramila sawanci-wanci praja paduka
katempuhing marang moko tartentu mboten badhe nggepok kunca Gusti kula Sang Nata ing Ngastina. Wekasan ingkang paman remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula ana ninggi. Ya jagat pangestu karo. Teka gawe bombong panahipun ing putra ing Ngastina. Teka jangkep kang dadata-rira. Paman Pati Ari Sengguni ora liwat panganan kang utama. Tindakna selawase urip Paman Pati Ari Sengguni. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala. Jernyatanipun kula menika namung sumut wonten ngarsa paduka Angger Prabu. Namung dereng lan sasampunipun kemarang ingkang bapa ing kematian ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu. Dosa menawi ingkang badhe kula sandhang wontene teka kula wantun nampi sebaipun tiyang sepuh. Nanging ewa semanten inggih dados nalindra teng Praja Negari Ngastina mriku pun Duryudana. Lajeng jengati Paman Ari Sengguni inggih dados rangka nata dalem Negari Ngastina. Pramila sembahipun Paman Pati Ari Sengguni kula tampi dawah sami-sami Paman Pati Ari Sengguni. Kawula ana ninggi mugi kasikican lenggahipun Paman Ari Sengguni sampun boten kirang paraogi biswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula non. Biwa bapa Udemban Durna. Bapa Pedemban ing Soga Lima. Mugi anggen paduka rawuh wonten Praja Negari Ngastina kinandenan Karaharjan rawuh wonten karsanipun ingkang putra. Yen panjenengan ingsun pun Jaka Pitana Bapa Udemban. Astaka swala sila pritapa sumarante. Hawala kamanaka kula gopret gantel buntuting selikur. Nyuwun pangapunten nggih, nyuwun pangapunten. Kaget sowan kula kapiji. Nembe makler kula kadang usuhan kula nggih Rangga Prabu. Mboten dados menapa. Inggih. Pambagya Harja mugi kunjuk Bapa Udemban. Kalau non kula non. Wilujeng miswanipun ingkang bapa ing Sokali manggen kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka Angger Prabu Jaka Pitana kula non. Mboten langkung sowanipun ingkang bapa nganti salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Angger Prabu Duryudana Angger Prabu Jaka Pitana. Napa niki sampun sanget kula tampi damel bumbung manahipun ingkang putra ing Ngastina. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka Bapa Udemban. Kula non. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Kula sowan saking Rektorat Pertapan ing Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula non. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Padha kanthi Harjo. Slamet sowan Dimas Kartomarmo. Nun inggih dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan sinuwun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Paduka miji dumateng pisanipun ingkang raying Tirta Tinalang pun Kartomarma marang wilujeng sowan kula. Tepi saking Rumbida cinaket nuring Karaharjan tuwin kajiwanan. Namung boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Mbah nun niki. Tatampa ora liwat pangestuning ingsun bae tampan nunu Dimas. Kawula nun sampun sanget anggen kawula pundi padha tatanan barisaning para wadyabala aja ingkang padha saura waduk jeneng Senedya Bromo sartane bagake nglawan Arawi Koko Prabu Madura Dimas Toya Tinalang menawi ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula badhe pangestu padha dawuh paduka namung semanten mugi dados kasantosan dhateng gesangipun ingkang rayi sinuwun yo Dimas Kartomarma. Ai nun niki Nun mangke Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama ing Mandura sesembahanipun ingkang rayi pun Jaka Pitana inggih gurunipun ingkang rayi Ngastina sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa arawuh wonten Praja Negari Ngastina kathah 1000 lepat aturipun kang putra Diageng Pangaksami
Ugi parenga nampi asek pasekan para krami saking Ingkang Rayi Punjaka Pitana Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Karwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Kawula nuwun Yayi pareng paduka Yayi Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura sowan kanthi kawontenan ingkang banget damel bombong manahipun ingkang Raka ing Mandura. Aseng pasegan panakrami sampun katur wonten ngersanipun ingkang Raka Yayi Prabu. Boten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa nipun ingkang Raka ing Mandura mugya kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kawula nuwun damel bombong jasing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Samangke mugya kaskecan lenggahipun Koko Prabu Balarama Mandura. Anggenipun rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Kawula nuwun Yayi sampun boten ngrang pragi piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Wonten samangke kula sowan wonten Praja Negari Ngastina. Beyuh. Undhing kawontenan wonten Praja Negari Ngastina. Tanganipun sampun wonten setunggal warsa kapengker. Ingkang Raka ing Mandura pungkasan sowan wonten Praja Negari Ngastina. Sareng samangke kula kapiji sowan kula ngadhem wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Lako teko elok kados mekaten kawontenan Praja Negari Ngastina. Ingkang samangke setunggal warsa kapengker. Para kawula mriku tasih kathah ingkang sami regejegan, tasih kathah ingkang sami congkrahan. Nanging sareng kula taliti wiwit saking Karang Pradisan minggahipun wonten Kutha Goro dumugi dhateng Negari Ngastina. Sedaya para kawula dasi minggahipun ayaka praja taminipun Nalindra Negari Ngastina. Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula sawang katingal adem, katingal ayem, ugi katingal ayem. Yayi ingkang Raka ing Mandura, wale-wale menapa kula nderek mangayu bagya sartanipun ingkang Raka ing Mandura. Bombong awit kawontenan paduka ingkang saestu kaduka saged damel bingah tuwin tentrem. Sangjung para kawula tasih wonten Praja Negari Ngastina. Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturaken pandunawit pangalembana paduka. Jenyatanipun sedaya mriku boten badhe kalampah menawi boten saking iku pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu Mandura. Yayi ewa semanten Yayi ingkang Raka badhe kaanggep lancang inggih monggo, kula badhe kaanggep koma wantun inggih monggo. Awit nuwun sewu, kula kinten sampun cekap arembake pasewakan ingkang sepisan krembak babakan tata rakita Kamarajan Negari Ngastina. Sedaya kula kinten sampun cekap jenyatanipun sampun marem, tuwin sampun tinarbuka penggalih paduka Yayi Prabu Jaka Pitana awit nampi aturipun nayaka lumantar Paman Patihari Sengguni. Koko Prabu Kadiparan wonten keparenga samangke ingkang Raka nyadong dawuh timbalanipun paduka Kanjeng Yayi Prabu Jaka Pitana. Wonten menapa ingkang dados wigatosipun teka kula katimbalan sowan kula wonten Praja Negari Ngastina. Yayi menawi saestu mbok bilih samangke paduka Yayi Prabu Jaka Pitana betaken dhumateng bot repotipun ingkang Raka ing Mandura. Samangke kula aturi bloko ingkang Raka nedya nungsung pawarta kula badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu ya jagat pangestu Goro durmangke Koko Prabu Jaka Koko Prabu Baladewa salpatipun ingkang rayipun Jaka Pitana kula tadhah wadana wonten kula wantun ngrawuhaken tiyang sepuh kraya-raya saking Praja Negari Mandura rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Mboten dadosaken punapa Yayi. Jenyatanipun para kadang-kadang Kurawa menika sampun kula rengkuh kayata dene turas. Kula piyambak pramila kaicala jiga lan merkewuh durga musangga runggi. Kasa wangsulipun menawi paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nggadahi kalodhangan wekdal. Wonten longgaring wekdal datan wonten tata kewajibaning Kamarajan Negari Ngastina keparenga sakmangke Yayi Prabu Jaka Pitana tetinju dhumateng kawontenanipun ingkang Raka ing Mandura.
matur sembah nuwun. Inggih Yayi. Saestu bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Joko Witono. Awit kula nampi penangisipun anak kula inggih putra Paduka Yan Maja Paduka Kanjeng Prabu ing Saraja Winangun. Inggih anak kula pun Lesmana Mandragumara, inggih anak kula pun Saraja Kusuma. Ingkang sampun tigang candra menika kaya-kaya dene wong edanan. Kaya-kaya dene wong kang kelangan lingkup, kaya dene wong kang kelangan marang nalar akal tuwin pikiranipun. Kowe Prabu bingung raos sing manahipun ingkang rayi kados pundi anggen kula badhe mambengi dumateng menapa ingkang dados karentep tuwin adrengipun kegayahanipun Hyang Putra inggih menika anak kula pun Lesmana Mandragumara. Awit pantara wekdal tigang candra punika anak kula pun Saraja Kusuma gandrung kapiranggu kepi-kepi kaliyan putring Sunggiwana lajeng samangke mutah kepingin tumut sayembara inggih menika sinten ingkang tugasaken junjung marang putring Sunggiwana pramila samangke kasempatan anggenipun boyong tun badhe kedah mengku garwa dumateng putring Sunggiwana menika kula wau pramila anjasipun ingkang rayipun Joko Witono nyuwun nggih pamrayoganipun Kanjeng Prabu Baladewa anggen samangke kula rawuhaken wonten Praja Negari Ngastina menika Koko Prabu Balarama Koko Prabu Baladewa lang-laram nyandeng kang driya leri Wang Sondra katawangan sumu ing das katut retan lemot kabar sanding rojet ram rombeng driya manawung kakawung nyewang wisesa ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Nuwun mangke Yayi. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang raka ing Mandura kula tadhawadana. Kula sawegan anampi panyendhunipun Paduka Yayi Prabu Joko Witono. Iya. Kaget manahipun ingkang raka. Sareng kula nampi pangandika Paduka. Nampi dawuh saking Yayi Prabu Joko Witono bila anakku ing Saraja Winangun pun Lesmana Mandragumara gandrung kapiranggu kelawan swijining putri. Inggih menika putri saking negaring Sunggiwana. Nuwun mangke. Anggenipun anak kula Lesmana nggadahi gegayuhan inggih menika adreng kepengin gayuh putring Sunggiwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi Paduka Yayi Prabu Joko Witono nyuwun pamrayoganipun ingkang raka ing Mandura sareng kula bidhanget dawuh Paduka Yayi Prabu Joko Witono bilih putring Sunggiwana nggadahi
kekudangan utawi sayembara sinten to ingkang keduga saged njunjung dhumateng putring Sunggingwana keduga badhe kelampang anggenipun badhe mboyong dhumateng putring Sunggingwana nuwun mangke Yayi menawi babagan sayembara menika ingkang sepisan nuwun sewu ingkang namipun sayembara menika tartentu kathah penglamar tartentu ki kathah ingkang sakmangke uga badhe nderek mupu sayembara inggih menika kepengin junjung dhumateng pun putring Sunggingwana. Iki. Pramila nuwun sewu. Wonten tetembungan ujaring kaki-kaki inggih menika wonten tigang tembung ingkang tansah dipun gegem minangka sanguning gesang para titah gesang wonten ing Madyapada. Inggih menika siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu menika nuwun sewu. Tiga perkawis menika mboten saged dipun mereni. Amargi nuwun sewu. Menika sampun dados pesthing kodrat, menika sampun dados pesthing Hyang Widi lan sampun dados kersaning Gusti Arya Luka. Pramila sakmangke lair lan batos ingkang raka ing Mandura mangayu bagya lan menawi saestu Yayi Prabu Jaka Pitana bedaken sak biyantunipun ingkang raka kapuri sakmangke gayuhaken putring Sunggingwana walih-walih menapa babar pisan sampun ngantos walang ati ingkang raka ing Mandura siaga menawi kula kadhawuhan supados boyong putring Sunggingwana ngaturaken panuwun nanging nuwun sewu ingkang raka ing Mandura gadhah yatur menawi sakmangke ingkang putring anak kula pun semana Mandura kumalinggipun Saroja Kusuma mboten kasil anggenipun gayuh putring Sunggingwana kula nyuwun kanthi sanget Yayi. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nggadahi raos kuciwa sampun ngantos nggadahi raos gelo senyatanipun sepisan pesthi ingkang angka kalih jodho ajeng angka 3 tibaning wahyu menika mboten saged dipun mereni. Pramila sekintenipun cekap semanten kemawon aturipun ing Mandura. Dene bangsa mangkin pun sewu wonten tetembungan mlebet talingan tengen medal talingan kiwa mboten badhe kata-kata angin kula badhe matur Yayi katuraken panuwun Koko Prabu toko damel jama plong raos sing panahipun inggih arayipun Jaka Pitana lajeng samangke kula nyuwun Paman Patihari Senggundi jeng andika gadhahi dawuh napa gadhahi atur pangandikan punapa Paman Hari Suman nuwun sewu. Nek cara kula sing disuwuni igeh niku kaya-kaya ora ndayani atur kula nggih. Sababipun apa? Nuwun sewu. Wonten mriki menika rawuh pujangganing negaring Astina. Wonten mriki menika rawuh gurunipun Marasata Kurawa. Sinten? Lah menika lho. Rektor Durna menika. Prayoganipun menawi paduka Angger Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuhipun ingkang pamaning kepatihan. Prayoganipun bab perkawis anggenipun putu kula pun Lesmana Mandragumara badhe nggayuh dumateng putring Sunggingwana. Prayoganipun pun masrahaken dumateng Kakang Durna. Awit menapa? Ingkang pirsa dumateng lagak lagianipun Angger Lesmana Mandragumara cara dene ngingu ternak. Ingkang ngerti marang seratine menika namung Kakang Durna. Ingkang saged ngerteni dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken ingkang putra menika namung Kakang Durna. Pramila sumangga sakmangke kapasrahaken dumateng pun Kakang Durna. Awit nuwun sewu nggih. Mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Awit nuwun sewu. Lesmana menika sampun marambah makaping-kaping boten namung kaping setunggal. Anggenipun gadhe gegayuhan gandrung marang suwijining putri. Sampun wungsul wangsul para sata Kurawa pados pangrika daya srana karti sambeka. Kinarya nggayuhaken menapa ingkang dados gegantilan atinipun putu kula pun Lesmana wandene ugi gagar wigartatan antuk karya. Contonipun nalikanipun Lesmana kepengin nggayuh atmajanipun Arjuna inggih mriku pun Janakawati. Lesmana kawon
kalian pun Antasena. Lajeng nalikanipun kedanan kalian Mergiwa Lesmana kawon kalian pun Gatotkaca. Langgeng-langgeng nalikanipun jaman kedanan kalian atmajanipun Nala Gareng. Inggih menika pun Nalawati. Lesmana ugi kawon kalian atmajanipun Mitra Kantong Bolong pun Lengkung Kusuma ingkang dipun sababaken pun kegulan dhisik nalika semanten. Nuwun sewu, lajeng ugi wonten panggayuh malih. Lesmana badhe nggayuh bakul legandha ugi mboten badhe kasembadan nalika semanten ugi gagar wigar. Pramila sumangga babakan mituwa menika kula aturi masrahaken dumateng Kakang Durna. Cekap semanten atur kula sumangga. Nur pangge bapa Durna. Bapa penemban ing Sukalima. Mitra taturipun Paman Pati Arya Sengguni kula kedra masrahaken perkawisan kula pun Lesmana Mandra Kumara ing badhe kaya putri Sungking Wana bapa penemban tur kados pundi bapa penemban Gila wong tuwa iki ya maklum gak ya jam semene wis ngantuk. Wonten dawuh. Mangga kula dherekaken. Neng ndi sampean ki kok. Ora ana wong ngejak apa-apa kok mangga kula dherekaken rumangsane. Didangu kalian anak Prabu. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh. Aturipun Paman Arya Sengguni pamrayoganipun lan langkung merayogi babagan gayanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kula aturi masrahaken dumateng Bapa Deban Durna kados punika pamrayoga paduka Bapa Deban. Nuwun sewu. Pancen ora singkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Baladewa nalika semanten siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu menika ingkang dados kodratipun Hyang Wanasa. Iki. Ning nuwun sewu nggih. Kodrat menika dipun saged dipun wiradat menika gampil saestu. Contonipun umpama wonten suwijining titah ingkang lair kakung mijil lenang. Kamangka kakung menika pengin dados salah suwijining pawestri, menika dipun operasi terus saged. Ha iki. Nanging nuwun sewu, pancen estu ingkang nami pesthi kaliyan tibaning wahyu menika mboten saged dipun mereni langkung-langkung babakan jodoh. Ha iki. Pramila samangke kados pundi anggenipun badhe inggih menika pun putu kula Lesmana nggadahi gedreng, nggadahi niat kepengin gayuh, pengin boyong, mupu sayembara putring Sungging Wana. Lah mangke monggo. Putu kula Lesmana Mandra Kumara kemawon ingkang dipun tanding. Menawi serananipun kados mekaten menika Lesmana gelem napa mboten, sagah menapa mboten. Langkung-langkung jagani kawontenan wonten tetembungan siyaga payung sakderengipun jawah. Menika menawi samangke Lesmana gagar wigar dhateng antuk kali anggenipun badhe mupu sayembara, anggenipun badhe mboyong dumateng putring Sungging Wana kados pundi menapa sawega nampi kawontenan menapa mboten. Iki. Lajeng keparengipun Pramila sumangga ingkang putra putu kula pun Lesmana Mandra Kumara dipun timbali, dipun piji sawanipun. Nuwun sewu. Paman Arya kados pundi? Kakang Durna menika ugi dados conto lho nggih. Marga nuwun sewu. Kakang Durna menika nggih mboten maido, nggih mboten mokal. Karang Kakang Durna menika pelaku spiritual. Ingkang mawi tembung jelah ngaten mriku. Pramila Kakang Durna menika ugi kathah sakathing pawestri ingkang kedua gandreng kalian pun Kakang Durna. Mereka dados contoh lho menika. Bayi. Kathah ingkang sami kepincut kalian pun Kakang Durna. Ning nuwun sewu. Gandeng sepisan pasti jodoh tibaning wahyu menika dados kodrating Gusti. Pramila pasti ning jodhonipun Kakang Durna menika sanes kok pawestri mboten. Nanging pestinipun judul dawuhipun Kakang Durna menika sewujudipun jaran niku ning sampun ingkang sampun sumandha wonten ing pertapan Sukalima. Dipate tak kepruk ndasmu lho kowe, aja ngawur lho kowe. Kaya ngono kok dimbabar wirang ning Pasewakan lho ora. Ora kok jeneng babar wirang.
Witekno nek wis pines cidodone kaya mangkono sampean wis ora bisa selak. Merga niki wau kodrat niku mboten iso dinapak-napakke Kakang Durna. Leres. Oh, ngantos warung-warung sing dodol sate jaran niku kula demo. Warung-warung sing dodol sate kuda niku kula tutup. Merga nyinggung dumateng penasanipun Pandhita ing Sukalima. Nah inggih, pramila mangga Kakang Durna anggenipun badhe nggayuhaken putri ing Sungging Wana. Jernyatanipun Kakang Durna mrika ingkang sampun dados conto supados samangke kasembaten ganyuwanipun Angger Lesmana. Hai, Paman Daryo. Wonten dawuh. Pramila Kanjeng sampun cetha trawaca pangandikanipun Bapak Durna. Sedaya kawontenanipun pasrahaken dumateng anak kula Lesmana. Kula dawuh sartanipun kula tusan wonten kesanipun Paman Daryo Sengguni samangke kadangguwa katimbalana anak kula pun Saroja Kusuma supados minggah wonten ing pasewakan Paman Daryo. Ngajeng Siti Gong Siti Tanaya majeng datanpa susila Mijil tukanira Sang Narpati Ponanggarot kanan riwe umriwis pucal ing lawis yen sinabata marang sakedhing murup dadi dahana Prastawa dawuh paduka Angger Prabu Jaka Pitana kepareng kula nyuwun pamit nggih. Atos-atos sampun kados lare alit katimbalana sahanipun kang putra Paman. Ayo.
Sinawati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Bale lumut pamra kang awita dedenjeng-denjengan jagat pangestu Pamandarya wonten dawuh angin jingandika nimbali dumateng anak kula pun Lesmana katimbalan saking pundi niki wau kula mider-mider kula padosi teng kesatian Saroja Binangun mboten wonten adat sabenipun lenggah wonten sak pinggiring sawah jebul kula padosi wonten kamar nggih. Enten kamar niku piyambake nembe dandan cara manten. Inggih. Dereng kadhawan supados dandan cara pinanganten. Malah mriku sampun dandan cara pinanganten. Ha inggih kados ngoten niku dandanane. Ngalah. Mangka nuwun sewu niku rantai sing diagem kalih Anggir Lesmana niku. Rantai sing sok nggih ngrantai kirik teng negara Ngastina niku. Dinggo kalungan, dinggo sabukan wah jan. Napa ya member nek kaya ngaten niku. Katimbalan nggih. Ya iya. Lesmana anakku. Saroja Kusuma padha kandhe raja sapratamu. Yun Kanjeng Rama kok peteng sinten sing mateni lampu niki Kanjeng Rama nuwun sewu nggih niku astane nutupi paninggal wong nggih inggih Kanjeng Rama pun pajar pun padhang rasaning ati kula sareng kula badhe kadhaopaken dening putri ing Serpeng Sungging Wana Kanjeng Rama. Lesmana Mandraguna ya inggih wilujeng rawuhipun keng putra pun Lesmana Hayu Kumara sawan kula tebih saking Rubet Kanjeng Rama. Lole mbak ya aja gawe stres wong tua ta ya Nger Lesmana. Aja gawe munek-munek pun bapa. Rumangsane apa? Nuwun pangapunten Eyang. Gara-gara weruh kowe guyu karo ndudingi wong-wong kuwi. Pun bapa nganti bola-bali tindak ning pakiwan. Merga sangka ora kuat ngempet. Nuwun Kanjeng Eyang inggih. Kula nyuwun bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Lesmana Saroja Kusuma tak tampa pangestune wong tuwa wae tampanuna. Ha inggih.
kula pundi wonten asta tetiga mugi ndadosna ing kawuningan dumateng gesangipun Kang Putra prayoga nonggon musuhan sampun boten kirang prayogi gila dasare panuntun nirama kak ya bocah iki nek cekelane gender mung bengok wae nganggo laras saengge kedah mekaten kula menika SSN lho yang iya ger iya ah ya ora mokal kula nggih sekolah wonten ing kampung Inggris kula saged basa Inggris iya yes father nyadong dawuh father ngaturna sungkem menengar saning makmu Mandura Wa Prabu Baladewa Wa Prabu Baladewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk wah edan wah Lesmana wae anak ratu kok kaya ngono lho nganggo kalung rantai batobat sikile nganggo rantai sabukmu nganggo rantai yo mengimane kok kowe nganggo sumping kembang kaya ngono kuwi karepmu kepiye bekti kula kunjuk Ka Prabu yo tak tampa ngger anakku cah bagus saruja binangun ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura wae tampanana inggih kula pundi bocah pinter gending terusno yes thank you so much nyadong dawuh Kanjeng Rama Lesmana anakku cah bagus kula wonten timbalan mesti wae wis dadi karentek sartane wis dadi tekadmu nggonmu kepengin boyong putri Sungkingwana para Tadyagi waktu dina iki jeneng para bakal tak dawuhi supayane lumaku budal ana ing Marajanegara Sungkingwana samengko jeneng para bakal melu sayembara ora kejaba ya kuwi jeneng para kudu bisa boyong utawa kudu bisa junjung marang putri Sungkingwana yen to kelakon nggonmu junjung marang putri Sungkingwana bakal kelakon panjang kambu ngono nggih kasinggihan Kanjeng Rama inggih lajeng samangke bidalipun Kang Putra nganti dumateng sinten lan dipun dherekaken dening sinten Kanjeng Rama ora ana kejaba ingkang bakal ndereke kelawan laku jantramu nggonmu bakal budal ning Marajanegara Sungkingwana eyang wing saka 5 waduh nuwun sewu Kanjeng Rama Lesmana piye nek upami lho niki upami yo sing dereke kula senes Eyang Darna kados pundi sababe apa to njaluk nayaka saliyane Eyang mung saka 5 merga nuwun sewu niku nek lunga kalih kula mesti rembukane saru-saru gandeng kula ngrumaosi kula menika tasih mapan wonten ing bangku pawiyatan Universitas Guru Durna pramila kula mboten sagah mboten wantun menawi kula sareng kaliyan Eyang Durna lah malah adan bocah iki mergo sing mangerteni satane sing bisa ngerteni kelan bukang dadi kekarepanmu ya mung Eyang wing saka 5 nggih pun lah inggih lajeng benjang napa anggen kula bidal ora kitang sambung obor jala lintang tumuli budal dina iki Eyang Durna
Ana dawuh apa Nger putuku sawoja binangun. Nggo bidal. Ya. Bidal sareng-sareng para sata Kurawa enjing bidal gumurung saking Astina negeri. Ora usah nembang. Oh, sing nembang ben pamanmu Satama wae. Inggih, ngestaken dawet anu dawuh Kanjeng Eyang. Tumuli ingkang Bapa nyuwun pamit matal wasilan kel badhe nderekaken dumateng putu kula Lesmana Mandrakumara. Prastawa dawuh duka durung atos-atos sampun kados lali-alit. Lesmana anakku cah bagus semulura sing dadi panjakamu. Nyuwun pamit Kanjeng Rama, nyuwun tambahi pangestu. Mugi-mugi sak manganggen kula badhe kayuh putring sungging wana saged kasembadan satemang samangke saged pindha mimilan mintuna bandel ngrep tetunggalan kula saged gesang sareng kaliyan putring sungging wana. Wis gamelane wis muni. Ha inggih. Dari sampun ngantos kendhat akhiripun ngawat-awati dumateng anak kula Lesmana Mandrakumara paman. Inggih nggih. Menapa ingkang sampun maduka dawaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Maneh mekaten keparenga sak mangki nyuwun ingkang Bapa nyuwun nidi palilah.
Ngakarya nganti dhumateng sak cekapipun para Sata Kurawa kinarya ngombyongi dhumateng tindakipun Anggir Lesmana. Sumangga kersa angin sing ngantika pamandarya badhe ngapaken barisaning para Sata Kurawa bidhal tumuju wonten para Janagaring Sungging Wana. Inggih nggih ngapuraken manuwun. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yayi. Sampun ngantos kendhat kula suwun tansah ngawat-awati dhumateng laku jantranipun anak kula Lesmana Mandragumara. Ayi, nuwun sewu. Gandeng Lesmana Mandragumara menika putra paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menika dados putranipun ingkang Raka ing Mandura. Pramila sakmangke bab perkawis sakmangke ngantos wonten lelampan menapa wonten telengging Delanggung. Nalikanipun para Sata Kura miwah anak kula pun Lesmana Mandragumara tumuju wonten para Janagaring Sungging Wana. Dados tanggal jawabipun ingkang Raka. Hei, ngaturaken panuwun. Lan sampun ngantos kuwatir menawi mboten kasembadan gegayawanipun anak kula Lesmana Mandragumara sakmangke kula ingkang badhe ngrepat dhumateng putring Sungging Wana. Ngaturaken panuwun. Dimas Katomarma, kula wonten timbalan sinuwun. Wale-wale apa marta Tyagi kaya wis purna gati ning panangkilan bubarna kang padha si bojoning Senedya Kuntul Kendhaton. Nuk niki pareng dawuh duka kula badhe ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan badhe mbebaraken pasimakan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Purna gati ning panangkilan. Arsasana Kundrang Kendhaton sluk saking dampar jana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing muromban jadi manggung ketanggung. Joko paloro ingkang sami ngambil upacara ngrabut. Kawisa saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun Cinandra Pindha dewa kairing Widatara Widatari. Langening alang swanat laran danun cara Sama
Thank you.